Gusti Kang Maha Suci. Nenuwunya para keruhun mugi yang selpitulung, mugi yang sorahayu saking kula separang kanjeng, saking kula separang kanjeng sandiwara Budenan Jaya sing dipimpin langsung pimpinan Emang Haji Mustara Kampre Emang Lasa. Sandiwara Prabu Danan Jaya sesepungan Mama Haji Mustara Kapret pimpinane Bapak itu Tarno pelindungi alamat desa King Desa Toko Seliak Dermayu Ketubuk Pateni sedaya sami ngarmati sedaya Sabudaya kelabatan Gusti Tapa Agung. Tentune kaya dene sampeyan ngampalaken sakabeh para prajurit wonten teng selebeting keraton. Napa kang den musyawaraken atanapi den parmasalahaken maring panjenengan sumangga supadosa dene panjenengan enggal galal wacak maringi sun dan sekebehe para prajurit sumangga Gusti Tapa Agung. Gusti Tapa Agung, kula sampun empak marbayaksa dumateng kitah panjenengan wonten paparan punapa atanapi wajangan punapa ingkang badhe sampean utaraken. Monggo aja sendang sinaloka kula sedaya para prajurit Pasir Batang siap kanggone memenuhi undangan sampean atanapi wacana punapa Gusti. Thank you.
ora disangka-sangka, sing ora diduga-duga. Gawe teman kaniaya maning kolane gawe nelangsa maning batine, sesambatene nok susi arjeti. Sarang nang suka Pepati melawan perjurit-perjurit tamtama, hingga wonten datang pasir batang khususi. Apa margari isun ngumpulakan awakmu kabeh? Lawan tanda-tanda umbul-umbul janur kuning kandin pasang singawit kampung sampai ditembus marang keraton pasir batang. Ngorwana ning awak mukabe para perjurit bakal ngawuruh salamung balik isun kau bakal menentukakan yang bakal menyambung watang angkutuan pemerintahan Pasuruan. Ngaturakan matur kesuwun sesampun ima dihormati tang mami ngeta. Mami ngeta ngaturakan matur kesuwun sangat sarang mamai Diana minangkane sedulur dewe mamai Diana. Punten Gusti Tapa Agung, kados dene panjenengan napakang dari ucapakan maring panjenengan sing bakal nyambung wangan putung kusinten sampean. Yai Pati, mengko awakmu ngawra dewek bakal jelas kelawan gamblang siapa diantara nih kang mengganti kelungguan insun Tapa Agung. Ula semono insun ngumpulakan sedoyo sesepuh-sesepuh toko ulama, toko masyarakat lawan toko pemuda kabeh. Kang din maksud marang insun koko naksini pada detik iki kelawan dinten-dinten iki. Yayi insun Pati lawan para perjurit tamtama, insun ibetakan srengenge nus kulewang semenawat kulon bakal semurut, artinya insun sampun sepuh bakal istirahat selawas-lawase yayi. Apa margari insun mengucap istirahat selawas-lawase, insun asal langka bakal langka. Ya, isun bakal muli sang dewata agung, sang cipta alam semesta yai. Mati. Ora loro ora telu, kang mengganti kelungguan isun putri tunggal, yaiku kang pebuncing, yai Iwal Urbasari. Awit agung pangapunten sang prabu. Priwen yayi. Apakah sampean wis dipikir sedemikian kali? Sedangkan putri sampean jumlahe wonten pitu.
ternyata sing dibayi hak waris setelah sampean lengser ke Prabun ning putri pang bungsu Gusti, apa boten masalah Gusti? Iya iya Pak Ti, isun wis pretungaken kelawan untung kelawan rugi. Insun percaya 100% bahwa putri insun Purbasari kang bakal nalendra aneneng pasir Batam, bakal mampu kanggo memimpin masyarakat aneneng pasir Batam, laksana pingin pohon meringin kang bisa ngayom-ngayomi masyarakat yayi. Aja disangka putri insun Purbasari sebagai pebuncing kang ora bakal mampu, tapi sang dewata agung bakal menyumpuri atau melindungi, bakal mampu kanggo pemerintin ananing pasir Batang yayi Pati. Apunten Gusti tak Pak Agung. Ya. Pribasane kula mas sebagai bawahan turut manut atas tindak titah panjenengan. Pribasane ya sabda pandita ratu. Ya. Yang sabda ya pangucap pandita wong suci, ratu ya pimpinan. Sareh ning kula di bawah naungan atanapi sampean pemimpin kula, yo monggo saumpami dianggap sampean putrinipun ingkang pembungsu saged anjalanaken pemerintahan anak ing pasir Batang, kula siap membantu lan siap mendukung Gusti. Punten Gusti Tabagung. Kados-kados kaya dene panjenengan iki boten berpikir kedua kali ta. Langsung teng Purbasari mawon. Padahal wonten anak kang pertama, sing kedua lan kenenemé kan wonten. Ya ye Pati. Ya. Nggih. Apakah dinucapaken marang Pati ne? Sabda pendeta ratu. Sabda itu pengucap ratu pemimpin. Isu sebagai pemimpin yang wis itu melepak beli kena di jilat maning yayi. Urbi Purbasari laksana mutihara aneneng pasir Batang. Rakyat aneneng pasir Batang nganti-nganti kang bakal naledra aneneng pasir Batang iwal putri Purbasari Pati. Ampunten Gusti Prabu. Riwin para pejurit. Bok menawa ucapannya kula ora sopan, nyuhun ampun. Ya. Cuman kula pengen anggone apa maning Purbasari wong dau kiyen-kiyenan. Sing paribasane gedhe gak kegawaning dina. Pengalamane durung luas Gusti. Seharusnya kudu dilindungi karo kula-kulaan sebagai dari petugas sing ananing kedaleman. Para prajurit, isun mengerti atas nanti kamu. Ya, wong dadi pemimpin kudu bisa paribasane ajak gerek turu lali yen masih akeh turu ning kolong-kolong jembatan. Gih. Ajak gerek mangan enak yen masih rakyat pada kelaparan. Isun ngerti pejurit ya. Gih. Tapi apa bisa isun mengangkat putri kang bungsu iwal Purbasari bakal mampu kanggo mendidik rakyat ada di pasir Batang. Ayo yayi diangkir putri Purbasari ya. Mangga. Purbarang diangkir kono. Nggih Gusti, mungkin kula angkir Purbasari sareng Purbararang. Di akhir kae. Yo mangga para prajurit. Ya ye. Kula Gusti. Siap siaga, iya. Ayo mangga. Awakmu bakal
Gusti Prubara nampingi Putri Isun. Mugia ditampi sembah sungkem saking putrimu Purbararang Kanjeng Rama. Pilih wonten Isun duwe kesalahan jaluk diampuran. Purbararang yoga Isun ya. Apa margane Jeng Rama ngangger awakmu? Kangen maksud marang Jeng Rama. Awakmu aja kaget ya. Kelawan aja duweni syirik dengki kelawan sedulur-sedulurmu. Kang nenem Isun gadai putri kang pitu jumlahe. Punten Kanjeng Rama. Liwin bayi. Isun rara santang rasa tambuh. Purbararang rasa tambuh. Anane Kanjeng Rama ngundang Purbararang tekaning tempat panggonan lan kumpul sareng pinangeran niki anak apa sing bakal diobrolaken. Bayi sumbang rarang ya. Kisun. Ngawur wana marang awakmu. Bisa di awakmu tekundang marang Jeng Rama. Kokon menghadap marang Jeng Rama aning keraton Pasir Batang. Kang den maksud marang Jeng Rama. Jeng Rama sampun sepuh bayi. Okay. Ibatang serangenge us gelewang menawat kulon. Bakal semurut. Siapa kang bisa menggenti ya bayi. Jeng Rama us akekat hati Jeng Rama. Kang menggenti Jeng Rama sebagai pemimpin ananing Pasir Batang. Iwal Purbasari bayi. Apunten Kanjeng Rama. Riwin bayi. Arpa Purbararang ora salah prungun. Yen banyak kedudukannya Kanjeng Rama iki bakal diganti ning Rai Purbasari. Apa bener? Ora salah bayi ya. Rama wis akekate Jeng Rama tang mampu kanggo mimpin iwal adikmu Purbasari bayi ya. Lawan ingat ucapane Jeng Rama ajan duweni sirik lawan dengki ya. Mengko gilir gumilir mengko nyen Purbasari sampun wis nalendra ana pemimpin iwal giliran mengko awakmu kang bakal menggenti bayi. Iki Kanjeng Rama ya. Isun si kadang tua cuman bisa ngerestui lan dedonga. Mengko isun singguri ngebantulan ngerewang bantu maring Rayi Purbasari. Bayi is ya. Isun. Rama orap suwe ya. Rama arep gumengser bareng sumlendih marang sang dewata agung ya. Mulih kedapah isun arep mangun tapah ngelakoni mati sajoning urip. Urip sajoning mati. Ayo pati lawan perjurit-perjurit tantama. Iring tumindak isun. Ayo para prajurit Pasir Batang iring tumindak yang sang prabu. Ayo. Yo, mangga para prajurit. Setelah anak keputusan,
saking rama tapa agung. Yen bae kelungguhane diganti ning Rai Purbasari. Isun si kadang tua cuman bisa ngalah kelawan rewang bantu singguri. Purbalarang, Kanjeng Ramawa matur siba. Mangga Ramawa, diaturi melepet. Ramawa ngerasak naseneng deleng raine awakmu. Wajah-wajah yang ngerasakna iki ning jero kerajaan ngerasakna sepi. Ana apa iki? Apa mau beli weruh Rama Paman? Yen bae mau Kanjeng Rama sampun ngupai keputusan. Kanjeng Rama bakal lengser sing kedudukan. Lan kedudukan iku bakal diserahkan ning Rai Purbasari. Unjuh. Apa kaget? Kedudukan kerajaan diserahkan Purbasari. Mama ora terima. Pisane Kanjeng Rama, Rama Paman ora terima. Ning endi-endi kari singarane kedudukan terutama-tama pewarisiku dinakakne kang paling tua ikulah kamaning Purbalara. Ramawa, senajana jare sampean sing baguse lan tepate sing kadang tua, ananging tentune Kanjeng Rama iki nduweni maksud kelawan tujuan. Apa mulane kelungguhan sing di turunaken ning Rai Purbasari. Wis isun manung. Are singarane Purbasari iku anak kang paling enom, anak kang paling bungsu, mungkin durung weruh ning apa-apa ning masalah kerajaan. Iku mama beli setuju. Maksudnya Ramawa kurang yakin konon. Ora yakin. Pisane kurang yakin. Ning endi-endi singarane kelungguan iku kang paling tua Purbalarang. Iya beli. Tapi lamun kelungguan kerajaan dinakna kang paling enom, bakale kerajaan kene, masyarakat kene, bakale jadi apa? Rama Paman, pikirane Purbalarang uga pada sebenere mah. Yong Ari Purbasari iku gede uonge baik. Ari tentang pengalaman lan pendidikan tentune ya masih adoh karo Purbalarang. Tapi apa Purbalarang kudu nrima priwen bae gak kudu jadi keputusane Kanjeng Rama. Ora bisa. Ora bisa. Bisa. Lamun Purbasari kang bakalin duduk nyelendra ning kerajaan kian, bakale mama dadi wong paling asor. Tapi lamun Purbalarang kang megang kerajaan kian, mama bakale subur, bakale dihormati ning masyarakat. Rama Paman, senajana Rama Paman ngomong ora terima, ora setuju, ananging keputusan tetep. Apa sampean beli isin? Apa sampean beli wirang? Jare wong kene malah kau deg-dege. Lah kau wirange Singalendra Purbasari. Apa sampean wis pogok ati de tekaning kene? Purbalarang wis ora duweni pikiran. Ora duweni pikiran. Berarti Purbalarang iki lah kabawa rasane. Ya priwen sih? Ki jare Ramawa, Purbalarang iki kudu gugat anane ning kerajaan kian sing hak milike hak mutlake kudu Purbalarang. Rama Paman.
tapi jareng basane wong ngomong nasi sudah menjadi bubur. Kari nerima bae sih. Beli bisa. Alah kini tua-tua. Beli bisa. Lamun purba larang beli gelem ning kono, mama bakale arepan dadi apa? Ya wis, lamun Rama paman kekeh mong Purbasari kang bakal ganti kelungguhane Kanjeng Rama. Apa duweni akal? Sebab Rama wa bakale duit akal ya. Sebeli-beline kudu Purbasari mati ning tangane purba larang. Gedene mati cilike sakit-sakitan. Maksude? Artinya enak-enaknya disantet baik. Purbasari kira-kira mati. Kodikit. Beli disantet kira-kira didukun akan ningudin. Kodikit. Bukan dukun santet. Jadi maksude Rama Pamaniki bisa ngelengserakan kelungguhane Purbasari. Iya. Karo akal digawe penyakit. Digawe penyakit lamun Purbasari kenang penyakit gatel apa beli isi ning masyarakat. Kodikit. Payet Purbalarang kanggo berpikir. Dipai penyakit. Iya bener ingatku. Nurut ting mama bakal seneng. Lamun dipai penyakit. Dipai penyakit atau Purbasari kenang setruk. Beli kenang setruk mati dipateni disembelih dilanjingakan. Iya. Mati. Paham Purbararang bisa paham ini. Lamun bisa marah mau paman. Aja digawe setruk, aja langsung digawe mati. Maksudnya? Bisa beli Purbasari iki digawe.